Nyuwun napa niku wae? Sesideman ya sing kepareng jumeneng sapa? Ben karo Mbak Tatin. Ya. Mbak Tatin, hey. Hey. Mbak Tatin, hey. Cah cantik tenan, cantik ning bodek. Iki jenenge karo wonge urung maju kok wis tak onekke bodek. Ya biasa wis terkenal lo viral Mbak Tatin iki. Mbak Tatin hey. Apa? Ya Mbak Tatin. Aku urung medon lho sa. Wis tak onekke apa? Medon meneh siji neh iki. Terus Lajare durung medon. lah iki wis nang kene. Oh iya, Aku dadi melu loket. logat nular iki. Iya. Iya, Wis ya medon rampung. nang kene. Yo jon wis medon ning kene, ngono kuwi Mbak Tatin deh. Dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong kanu omongan karo Pak Sin aku nang ngene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya. Iya, piye ya? Nek petok karo wong budek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing ayo ketemune kae. Lah yo nek. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngopeni wong ngene iki nggo ngopo. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngopeni wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki sing Berarti dolen mong kuwi. loro iki sing kleh. Heeh. Oh iya. Ora, soalnya dalangnya ya petok. Dadine Selerane sing kaya ngene ya. iya. Ya Dadi ora padha kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Mbak Tatin kuwi ya Mbak Tatin. duwe ciri khas dhewe. Ya ya. Napa, Pak? Ya kuwi mau kaya Alisa rada budak kuwi mau rada bodek. Rada bodek. Ya. Bodek. Ora ya, aku jane ora budek. Ming gandeng nek omong karo kae iki kan kae ya sok ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong kaya kamu ngono lho. Boy, apa to? Ilate kecetet-cetet. Iya. Wah gene. Ngonekke akune. Getak karo Eria. Kene. Lah ya ta jenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ora wae cetha wae. Ora. Kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Kaya si Jerman. Nah. Kayak seneng banget. Loh, lagi Bodek kowe iki. apa gak mau? Wes kowe gak sesideman. Aku saka kene, aku luwih adoh pirang langkah ki. Seje, loro, telu, 3 langkah darimu aja aku dengar. Ah. Berapa jauh, berapa meter dari Paseno aja saya dengar. Ah. Jajal baleni mau meni piye? Amune apa aku? Lah ya mau meni piye? Ayo aku mulai sesideman Tin aku. Ora wae. Wah, iya Mau ning ngelun, man. iki budeke ngayal. Ya ora. Oh, wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nanti Tin? 300 Kapan? Ya, aku yang ngono. Batin iku aku yang guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Itu kudung nanti 300. Hah? Ayo ora pas. Ya lucu tenan aku takon ya iki wis tau kok. Mbak Tatin iki jam piro? Iki panganan gerdus ora ana empinge. Walah kok iso-isone ngono lho. Emping sekongan bi. Aku takon jam piro emping barang. Lah saiki ana empinge. Aku urung nilai. Lah wer jaluk ora iki? Iya, ngono kok ora. Ya ora apa-apa dalange realisa do klop nek ya budek oke. Ya ora jan nesu-nesu. Lah kuwi nyata kok lale kok. Nyata apa ora nyata kok? Awe lah wong do mungkin nyata wis sasah rembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik. Sesideman panyuwunan saka Sinoman. Sinoman siap. Jalukin Mbak Tatin lho. Yo, sesideman ta? Heeh. Iya, aku krungu. Mang sampe. Kene lho. Yo. Wiwitane ya mangga. Mesti basa kemenan rasake. Nah, iki. Kene tak terus. Antri kaya ngono. Aku yo gere-geten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Ah. Wah, ngono iki apa tak wangi translate. Iki ora budek ning lancang kupinge. Kok Wong lancang. ana ora jelas kok wis jelaske. Loh, paham. Partner. Kamu paham Iya. dia? Iya, opo. Iya? Ayo paham. Partner. Dikit aja langsung dengar. Oke. Nesu meneh. Lah sebenarnya. Ayo. Ya wong
Aku coba bener sih tomene. Ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok akeh ya nyatane Ya krungu. oke. Iya. Sesideman Sesideman. dibawani ya toh. Meneng kok. Ya meneh. Motong iki wong. Ya. Nganggo bawa. Ya. Nganggo bawa ya krungu. Aku krungu. Kasih slendro. Hah? Ah. Apa? Apa sa? Larase slendro wah. Modal ora kowe. Aku slendrone krungu ning ngarepe ra krungu. Lah iya larase slendro tak jelaske apa-apa aja nesu. Aku bersedia menjelaskan. Oh jelaske apa mblusukke kok. Kok belesok lho aku wong mulu. Aku bocahmu Endes. Bocahmu lho Des. Iya, Des. Piye kabare, Des? Piye Iki mbok sing apik nyeluk kok Soalnya nek wong budek ngono biasane. Heeh. Ngono kuwi nek wong budek iki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sida ora iki? Ayo sida kok ya. Ya sida ya do meneng kok. Ya. Wiwitane Ntarane nyaman. Kamu Pak? Apa sa? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Nek iki digawe realisan. Awak dhewe partner lho. Wah, ra masuk iki. Saiki ketara lek kontak kowe ya. Kapok ora? Ngono le omong sethithik kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Ya engko meneh ya, Mas. Anderek sang peki pria bagus kang olah budaya Krungu rambak. apa? Krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Saya tak cedasike, Mbak galak ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak iki lho sing nyanyi. Sapa tuh? Mbak sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi kok. Lagi jenenge Bowo nyanyi. Bowo jenenge Bowo, heeh. Wis ben nengno wae Yo rasane. nek galak ra apa-apa yo. Ora apa-apa. Sen Sabar galak. tenan iki. Wis ge meneng ah. Kan ngendi mau jal. Oh? Siapa mau yang muni galak? Ayo penonton kok ya wong rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa ayune kok ngene kok bangetan piye to? Walah senengane ngalem ndas sepur. Lah arep ngalem dase sapa? Ngalem dasmu. Ngalem dase sapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomong wae biasane ngomong karo. Ora, bolokku saiki. Oh, oke. Lagi klub. Siap. Aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Pak. Aja mbak, aku Aku bocah. dhewe wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, rande dewe wani. Semboyanmu ah. Yo Randi yang mesake, cah. ora apa-apa. Jomblo itu indah ya. Sapa endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duduwe. Aku iki Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. Lah beda. Muncrat lho sak. Sowan menyang kota gede. Serak ya lagi watuk Bentara Bentara terus ngayun selendang kuning Kang Sangking
kang saking Udel. Udel sapa? Oh, wukir. Wukir. Rak, mau nih wudel kok. Wah, senengane kowe iki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku muni wukir kok. Lah ya aku budek meneh. Ayo embuh kok ya. Awas. Ukir suara kurang permana. Ning Apa? aku ki mung neruske ning ngono kok. Langsung sensitif yo. Ya aku tak Ojo nes-nes. Ora tak darani budek meneh lho tak Oh, gatek iya. ya tenan. Ning wasis ngung ro. Bener kan? Ning wasis. Sing penting tibane pas. Ya ora anu kok. Pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu ki rasa tok gagas. Lah aku ora budekna lho. Lah kowe Darani nyatane kok. budek. Lah kowe mau mrene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo rombongan Transit nendi? kena mburi kan. Oh, wis maem bro. Mbon, Ngombene apa? mbene teh. Oh iya. Hah? Ah. Hei. Baleni, Lah kowe iki wong iso. sing kari dhewe mau lho. Ayo, rene jam pira? Jam 6. Numpak apa? Mbak bis Bareng karo karo kanca-kanca. transit nendi? Ten mriki. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Mbek teh. Aja ngarep urung. Hah? Hah? Piye sing mburi dhewe? Ayo lho, mburi ngece lho. Apa isa? Krungu ora? Krungu ora? Kurung ngono. Kowe krungu ta? Yo jelas no. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi Yo dhewe? jajal ya meneh ya. Heeh. Nah, sep. Ayo Pak, aku siap. Lisa. Nggih, gula. Aduh, iki nyenengke ngene iki lho. Gula. Kaya kalkun. Tuh nek kalkon koclok-koclok. Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Peparjo. Wis transit. Oh, nggih, transit. Maem urung? Sampun. Mimbike apa? Mimi ke Fanta. Wis ketemu Pak Ratno? Sampun. Ayo ngono kuwi. Wah. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya pada kuwi pertanyaan. Ah, iya. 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 Kah aja ganti liyane kuwi lho. Ora. Iya. Rene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe mlayu bisa mlaku ngono piye? Aten-atekan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabanmu kowe bener ta kowe jawabanmu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Oh, budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Ayo padha Nek tak takon. ora karo bis ya ora tekan kene. Lah iya ayo. Lah iya nek- piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki Nek karo koncone sapa? sebangsa tayo iki. Ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo kancane aku muni karo sapa? Karo bis. Lah mau bis. Lah mau kita iki pertanyaane sing kuwi udu kuwi pas iki jawabane Tatin kula. numpak apa? Numpak kanca-kanca. Wah kurang ajar ya. Aku budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak kanca-kanca. Mbak menawa ana sing gelem. Ngawur ae. Numpak bis. Nah. Wis ketemu Pak Ratno? Aku temu dereng nggih, Mpun. Nah, Mam. Wis? Mpun. Mimi wis? Mpun. Wis ketemu karo Pak Ratno? Hah? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Ratno aku cuma kok. Mpun. Ayo wis, berarti wis ngono. Iki ora sunan. Hah? Nah. Apa? Ya dilanjut kalian nembang sesidaman. Wes. Aku budek tenan wae ya. Kok kowe iso njelaske aku ora iso lho. Ya paham aku, krungu. Paling ya kupingmu sing kiwa nang sengklek. Oh ya ora ono kuping kok sengkleh iki piye.
Apa to nek sing Kayak spion wae. Ya. Angung marang Angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becik monggo luwih becik patenan timbang pisan liwat monggo liwat kincanging alismu menyang kutha gedhe ya urip ana kutha gedhe kawe tak tukake ayo isine kawe apa-apa wae katian sesidem yo hey masuk
sami-sami. Ya, ya Mbak.